Hmm. Kon iki sik cilik yer. Jaketan kulit, kuplukan laken. Duh, sandale biru. Jan ora monyos blas iki lho. Umume jeragan yo ngene iki. Ya lek kuli. Oh, dadine nyek aku ceblong iki. Ana apa kon celuk-celuk aku? Aku teh takon, dadine mbok ndi? Wingi digoleki soalé aku dikongkon. Duh, ora dadine empuk ya. Aduh, tak delik-delik kok ya. Ngomong lek didol. Sopo dodol dadu? Ya Rika, wong rai-rai kok ngene butuh duit. Oh, lah kon terus-terusan ngenyek aku tak keplekno bethek ngono lho kliru. Sakjeke melok temon kok paling lamak ngene yer. Ya umume wong duwe-duwe yo ngene iki. Nandi-nandi sakarepe.